ampun pamit ati kula pun rasa sakit. Ayo terus. Don. Bagus itu rapnya deh. Dari rapnya itu luar biasa. Kula pun angkat tangan. Iki sapa iki? Iki wong apa setan? Kula tak pilih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Niki perjanjiane tirose namung cak percil kalih kula kalih Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Niki garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin. Nuwun sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene ketoke kok ketoke ngati iki ketok. Rene Pak, rene mriki. Kula pun Iki ketoke kok Masya Allah ya Allah. Iki wong apa setan? Wilujeng siang macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. Kaya demit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari Binjai. Iya nyapa. Kowe iki sinden kok malah nyuwani lho. Aja ngono Binjai. Tanduran gedang tek. Ini wis karo omeh. Aja cecek-cecek lapono. Wis ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. Ji, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Nganjuk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Nganjuk. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasé benten, Mas. Jenengan kelasé teng mlebet kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Nggih mboten wonten apa-apane nggih anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten lami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Lho kok mau saulan po? Terus di DO, Mas. Lah ngapa? Ala perkarane namung sepele lho. Apa? Kenapa? Gara-gara laler aku ditokne, Mas. Laler Mas laler iso metu lho DO lho. Laler iki menclok ning bathuke gurune, terus tak bacok. lalere ilang, gurune. Budar. Oh iya. Kowe Kowe stres. Tapi kula niki permintaan dari Pak niku kepala sekolah. Pak Asop. Bapak Muhammad Asop niku kan kalau winginane kan kepanggih, Mas. Kula dipun bel kalian Pak Asop. Ditelepon. Boten. Dibel Kepanggih teng perapatan kula dibel dindin ngoten. Wong ngemis to kowe iki ngemis to. Ya ngomong di bel mobil. Lah kowe telepon ora duwe kok ditelepon. Non sewu paring asma sinten tak kenal maka tak kampleng. Ya. Tak sayang oblak. Namane. Injih dipun tepangaken nami kula Litiana Yamet Kudasi. Oh iya. Apik Mbak Liti Yamet Kudasi. Mriki badhe ngaturne napa? Kula badhe madosi jane mriki itu madosi sederek kula. Sinten? Goleki dulure sampean. Nggih. Sinten? Sekolah ning kene. Dados guru. Oh dadi guru. Sinten? Bu Fitria niku tasik kalih kula kan tasik niku to. Oh, sederek. Maksudnya Kula kalian Bu Fitria niku tasik dulur Sinara Wedi, Mas. wedi ora wedi. Lah iki maksud iki dhisik tau golek wedi bareng. Oh, Bu Fitria nggih. Bu Fitria. Masa sik dulur? Masa tasik sik dulur? sederek. Terus masa lek wis ketemu apa ngomong apa? Yo enggak nyapo-nyapo, Mas. Yo kuwi kan termasuk guru favorite murid-murid kene to, Mas. Oh, Bu Fitria ya. Coba nanti biar ke atas panggung saya ingin tahu. Ya. berarti masih saudara sama kamu Bu ya? Fitria. Mana ya? Masih saudara, belum tahu Bu Fitria? Belum. Bigel, Mas. Bu Fitria iki lho. Lho. Endi? Lho kok mbok urut. Sing ndi? Kae lho Bu Fitria. Sing ndi? Kae lho. Lho. Sing ndi kok
Loh, sik to ngenakmu kok iso rene gitu. Golek sinyal. Oh sinyal. Nembang apa Mbak Yu sama sebelum Bu Fitria Ya. sama nembang dulu. SMU Negeri 1 SMA, Nganjuk. SMA Negeri 1 Nganjuk. Ya. Kemarin juara 1 paduan suara internasional Siap. diikuti 12 negara. Sing latih sapa? Awakmu. Sing latih kuwi sapa? Sampeyan to? Aku ki takon. Takon menteleng. Takon ora menteleng kok Mas aku koyo ngomongi ae. Tapi luar biasa sekali. Ya sampean pamerkan suara sampean yang kene. Ji. Pamerkan. Angsal nggih. Oh, boleh. Oleh. Boleh. Jenengan nyuwun napa lagu napa? Wes bebas merdeka bae. Bebas mawon. Takon ae ndang nyanyi. Aku lah elek lah yo ngisin-ngisini reputasiku sebagai Alah. murid teladan. Reputasi opo? Pak. Sopo? Pak sopo? Pak Abos. Pak Asop. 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 Malang kok piye mbok wolak-walik. Pak Abos ya. Pasti bose SMA siji ki yo Pak Pak Asop. Asop. Pak Abos kuwi. Mbok wolak-walik kok Malang Mas aku ya. Jal pamerno apa? Nyuwun anu Mas. Gamelan mau nggih. Oh, gamelan oke musik Kapakne. oke. Kowe njaluk gamelan arep mbok kapakne. Arep tak dol. Sos. Nembang. Malah Pasti nembang iso ngono ya takon. Ah, ya. Nyuwun pelok. Wah, selindro. Wah, iki yang namanya Sik, Pelok, nyuwun apa? Nyuwun apa? pelok selindro. Pelok, selindro. Apa ora oleh? Yo ra entuk ya dhewe-dhewe kok nggone kok. Pelok apa selindro? Selindro, Mang. Nah, selindro. Ya. Ya jan nembang iso apik ora suarane. Selindro ini sing pripun to anu, Mas? Yo ngene iki tintingane. Pahala. sisa tak bianting kempos aku kemalan karo Mas aku. Ayo. Iya, Mas. Kuwi Dari selindro itu. Selindro. nah. Iya apike suarane. Urung. Nduk, urung. Kuwi lek geblak kakek apik, urung. Mas, ini iso anu kancing ning kamar mandi sing Nyapa? ngono. Tanya apa? Ganggu aku, Mas. Yo. Aku karo iki kan anu Mas, anak tiriku to, Mas. Nggih, aku asline anak iki bapakku. Oh, Bapak. Mas Percil. Dalam Sampeyan nak durung ngerti to. Sinten? Iki sing asli jenenge dudu Mbak Liti. sinten? Lah sinten? Iki iki namanya Mbak Anya layangan putus lho. Iki Mbak Anya layangan putus. Loh. Ya, sampean kok ngenyek kula. Kula ini kan termasuk anu wanita seperti Kinan. Apa kuwi? Film Layangan Pedhot niku pun Layangan gak Putus. layangan gapangan. Gapangan. Ayo tebang. Ayo Tembang, tembang. Ji. Ayo no. Ting-tingane, Mas. Wes ki lho. Oh, Mbak. Nah, neno ne. Wis ane nak mujine apa budek kok gitu. Wis kena koyo Wes sebantere kaya Rungone laras. Iya. Alah. Lah kok jenggong barang ayo. Ngene iki murid-murid ini pakai lho sinden ayune, jan gawe kebaya kuning jan kimplah-kimplah kaya duduk gule. Kok mesti duduk gule. Niken, Nduk, Iya. dirungokne. Ibu tak nembang sih. Alah. Nggih, Bu. Ibu binatang. Aku nembang apa ya? Lho, Piye to? kowe iki nembang apa tapi yanting Oh, menan. selindro. Slendro, Mas. Ayo. Tong, sapira to, Pak? Tongi piro jalukmu piro 6 apa mau? Dulu. Iki Yen liwat aku kelingan. Enak to suarane. Kupo kae. Enak. Biyen tak goleren Mariam soto Laila. Sik. Niki yoga pundi to niki? Sik to, gubuk Mosok as ngiringi iki grup iki lho. Asta Brata. Asta Brata mau ngiringi ngono tok iso tekan dindi. Lambemu sing salah. Kula niku lho. Sampeyan seneni. Gubuk Asmara kok iso tekan Mariam Soto lho. Coba anu. Jajal setongkas. Alon-alon nek gamblane jajal. Loh, iki lho. Oh iya. Karo kowe. Iki lho, patu wae. Gak usah. Wong kosok. Anu kendang tok ya, Mas. Oh kendang tok. Ya, oke. Nek ora latihan ya koyo ngono kuwi. Oh iya. Yen liwat aku kelingan
penak nasane kowe. Gubuk kae mbiyen tak goleren Maryam so. Apa? Iki jelas kleru bisa. Menang. Gong tok e, Mas. Ya. Ya Benda kleru. Wong sak rombongan nak kleru kabeh. Kasta ngisi-ngisini kene dijak rene. Lah yo isen. Patrah, patrah wong ayu angel kok ladenane. Iki njaluk apa? Yen liwat Agonge Mas, aku Gong tok. kelingan. Nah, iki lho. Apik gitu. Gubuk kae biyen tak goleren Maryam soto. sapa sing kleru? Kleru gong iki. Lho, anu keplok-keplok tok Mas. Oh iya keplok-keplok. Iya. Wah, Ya. Angel. yen liwat aku kelingan bubuk kae biyen. Ngapa? Ya, Bang. Aku malah kaya doro to Mas. Lah kowe piye kowe iki nembang apa Nembang ora kok, kok? Nembang kok serba salah ki lho. Liyane gamelane Mas. Lah, Ah, sing modern Apa? berarti. Musik. nadane apa? D Apa? D. B. B apa C? D D. D. Ah, dado. Do. Sapira Mas Dene Mas? D minor. Wah, Kok ngerti minor barang kowe saiki. Lah iki sinden profesional ngene iki. Oh, mungkinkah diri ini Malah buyang. Eh, Kemayu we, kemayu. Wah, Kemayu, nembang we. kaya guyu. Wah, nembang lah. Mungkinkah diri Wong ini wis dingenek-enek kemayumu. jatuh harga diriku? Lah nyapa? Lah masa aku sinden mbok kelontok ndasku. Nah. Ya toh. Mungkinkah Kowe iki lho apa ning ndi? Kowe iki lho apa ning ndi? Kowe iki nembang ning kono lho. Aku menjiwai kok. Menjiwai ya iso kaya ngono lho, menjiwai wis sing nasiono kono tak sewodok delosar. Lapor komandan. wah lagi. Rumah saya kaya sinden kena tumor lho, Bos. Aja. Jasa iso baris ora Jasa. Rumah Iki sanggule dibenakne sik to sing apik to, Bu. Wis ngono. Wes. Nah, lah kalau Pak jenggot wis kagungan jenggot. Oh, samber gelap tenan. Malah gelungan mbok walik iki lho. Nembang itu Gus. Sing apik. Nembang iki kaya karo piye, Dat? Koko Prab. Nembang iki karo ini lho. Iso kok Anu Mbak Iti, aku mau ndongakne siswa-siswi tambah cerdas, tetap pinter. sehat. Awakmu yo kudu ndongakne. Lewat lagu kan bisa toh. Dalam rangka Disnatalis Nah. yang ke-41 tahun Ya. SMA Negeri 1 Nganjuk. Luar biasa sekali. Siap. Sukses. Amin. Ya, terus naik prestasi Amin. menjadi sekolah yang maju, menjadi sekolah percontohan Amin. di Jawa Timur. Amin. Ya. Aminor. Aminor Mas. Wah, ki arep nyanyi apa nek iki? Iki lho. Iki lho. Rasanya uang. Coba rungono bukan itu. Wes, ngono malah penak. Wes. Aku adalah Arya Kamandanu. Iya. Siap. Ayo. Ayo tonton nyanyi kok. Ini lagu ciptaan saya sendiri. Mas. Siap, siap. Oke. Kemarin saya baru pulang dari Timur Tengah, Iya. terus membuat lagu ini Ah. saya ciptakan dalam bentuk lagu. Timur Tengah. Judulnya Hukum Cambuk. Judulnya Ya Iya. Oh iya. Oh iya. Dari Timur Tengah ya. Timur Tengah. Oke. Ya Ya
Tembangmu piye ta karepmu? Iya. Dintang Timur Tengah. Dintang. Nek Yasin. Nah. Iki tahlilan. Saiki iki temane Sokidah ngono to. Posita. Sokida. Sokida, sokida. So dikit. Ayo. Ayo. Kendange. Kendangi Mas yo. Kendang Timur Tengah. Ngerti to Mas? Kendang Timur Tengah. Oke. Gedhi papak ndek. Glontang glantong. Gedhi papak ndek. Kurang aja. Yo. Lah kok sok kendangane kok glontang glantong gede papak ndek lho. Nek nyapa? Kowe ora ngomongi. Kuwi kagungane Pak Asom. Kowe ora ngomongi ding tang tang ding Yang ding ting tang. pawake. Oh iya, ding tang tang ding ding tang. Nah, ini. Nah, asik. Alhamdulillah. Asli Timur Tengah. Ya. Mas. Ngono. Sambat ae. Ya. Asik. Asik. Ya. Asik. Yamet kudasi, Yamet kudasi, Bang Yamet parake dasi. Yo wis barang. Araki moci, araki moci, Bang Arang gak pakai peci. Se. Bareretan, bareretan. Apa kuwi saire? Apa sekali apa? Apa saire kuwi? Saire apa? Kok iso borok barang lho. Borok kuwi to. Wis Pak Barok. Bapak Yakar. Sairmu lho. Bareretan. Jamet kudasi. Yamet kudasi, Bang Yamet gak pakai dasi. Bener. Araki moci, araki moci, Bang Arang Sinor telu. gak pakai peci. Sinor telu. Lagi. Barer, Apa kuwi? Apa kuwi? bar, Ora enek sair bororot. Sair bororot. Timur Tengah Mas. Timur Tengah. Niki kowe ngalih-ngalih. Aku karo anu. Niki Mas Persil. Nggih, sinten? Perwakilan guru. Katon lembean merak kasimpir leledang ledang ler anandang nyempeng marang asas sondir cinde angore rek kopi rasa jam mangkalan domile Katon lembeane meraka sinter ledang ler angadang nyempeng parang asa sonde cinde angore rek ngopi naca jemengkel adu wile katon lembean merak kasimpir leledang ledang ler anandang nyempeng marang asas sondir cinde angore rek kopi rasa jam mangkalan domile Katon lembeane meraka sinter ledang ler angadang nyampeng parang asa sonde cinde angore remopi naca jemengkel adu milih Katon lembeane meraka simpir ledang ler angadang Selawi 26. parang asas sondir cinde angore rek kopi rasa
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk, anakku Limbuk, piye yung ana dawuhmu apa? Dikendhoni dhisik ya suasanane. Ya, leren dhisik. Heeh. Ing awan iki, ing dina iki ora ana tembung sing luwih endah sing kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, ya Sang Hyang Gesang sejati sing wis ngayomi marang awake dhewe ngono ya Mak. Merga ya saka berkah lan nikmati panjenengane awake dhewe bisa kumpul ing awan iki kanthi kahanan sehat lahir lan batin. Amin amin ya rabbal alamin. Sing angka loro ya kuwi selawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuruning para sahabat sak garwa putra Pak wayah khususe Bagindo Hasan lawan Husain. Iya, iki awan iki nggelar adicara wayangan. Wayangan dalam rangka masih dalam rangkaian HUT, ya kuwi ambal warsa alma materku tercinta ya kuwi SMA Negeri 1 Nganjuk yang sudah mencapai umur 41 tahun. Wah, ngono. Cara menungso umur 41 iki umur sing menep. Oh ngono. Umur sing menep. Tapi di umur 41 kuwi mesti akeh gapean-gapean utawi prestasi-prestasi yang akan diraih dan terus diraih oleh SMA Negeri 1 Nganjuk. Amin, amin ya rabbal alamin. Uga awake dhewe ngaturake terima kasih panuwun yang sangat banyak kunjuk sapa wae. Kunjuk marang ya kuwi ingkang angka sepisan pepundenku ya kuwi Bapak Asop kang minangka dadi nyepeng punggawaning nyepeng pemerintahan utawa nyepeng punggawaning ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Oh ngono, minangka dadi kepala sekolah. Iya, luar biasa. Mau ya wis ketemu, mau ya wis kepanggih lawan panjenengane Bapak Asop ngaturke panuwun. Wah, matur nuwun, Pak. Iya. Luar biasa. Aku ki rene ki aku wis suwi ra rene. Terus tahun punjul. Heeh. Wah, aku manglen pangling tenan pembangunan luar biasa. Ning ngarep wis ana apa kuwi? Gapura ketok ya. Apa jenenge apa? Gapura apa ngono kuwi jenenge? Gapura. Ya luar biasa. Oh, kabeh direnovasi, kabeh dibangun supaya luwih apik, supaya luwih nyaman anggone melakukan ya kuwi aktivitas kang ana ing jero sekolahan kene. Iya, iya luar biasa. Ya kuwi selanjutnya Nduk, piye? Iki sing rawuh ya ta? Iki senadyan terbatas ning ana perwakilan-perwakilan undangan sing kepareng rawuh diundang rawuh ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Pak dan Rem ya uga akeh banget kang minangka dadi alumni SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Kang saiki wis lenggah, wah saiki wis sukses kabeh. Iki membuktikan bahwa SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Dari dulu sampai sekarang tetap menjadi sekolah favorit, terbukti alumni-alumninya dapat menjunjung nama baik, terbukti banyak orang-orang sukses contoh pada siang hari ini. Wah ya, kabeh alumni SMA Negeri 1 Nganjuk sing kepareng rawuh hebat luar biasa, jempol 2 untuk SMA Negeri 1 Nganjuk. Wah iya, wah hebat luar biasa. Awan iki tetap acara rutinan wayangan. Oh wayangan. Walaupun keadaan Covid ning iki tetap memakai prokes. Prokes kuwi protokol kesehatan. Oh ngono Mak. Ya. Iki minangka wayangan mlebu sekolah ki aku mbiyen sering banget cilikanku. Oh no. Yen gegandengan karo Dispar Prabot ning saiki ya wis dhewe wae, Nduk. Ya, saiki dhewe wayang masuk sekolahan dhewe. Ya, ya kuwi ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh, ngono. Ke-41. Iki acara rutinan. Ya toh? Iki termasuk di dalamnya ada pendidikan budi pekerti. Mergo bocah saiki iki menurutku
sisi lain kemajuan zaman globalisasi di zaman modern apa-apa serba canggih iki sing kudu difilter tumrap para siswa-siswa adik-adikku iki terutama adalah pendidikan budi pekerti. Oh ngono. Ora mung pinter name ning uga dadi bocah sing ngerti iso empan papan tata krama ya to angon wayah mergo awake dhewe iki wong timur. Oh dhewe iki wong ketimuran. Maka di kemajuan zaman ojo mung ngandalke kepintaran saja ning pendidikan budi pekerti yang paling utama. Oh ngono mah. Ya luar biasa. Wah jan seneng banget aku nek sowan ning SMA 1 ki jan seneng banget atiku seneng. Lah iya. Iki dhewe iki wis marambah makaping. Wis bola bali wayangan ning kene. Aku rung sekolah semasa. Aku wis biyen wis tau dalang ning kene. Malahan. Oh, dadi wis marambah makaping, wis bolak-balik. Janjiku ning SMA 1, Nduk. Ki janjiku. Saksikan dan dengarkan. Oh ya. Wayangan nak setahun sekali. Ya. SMA Negeri 1 sok nek nanggap aku bakal tak gratisi, tapi nek wis nanggap ping 100. Sik to, kamangka wis taun pisan umurmu ora ya wis. Ora amin aku guyon, Nduk, guyon. Oh, gratis kancaku akeh. Lah iya. Wah, iki saking ngebotiku, aku saking tresnaku, saking banggaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk. Iki sakjane ujian akhir semesterku ning kampusku Institut Seni Indonesia Surakarta iki durung rampung jane. Durung rampung. Iki tanggal 13 karo sesuk tanggal 14 ana mata kuliah praktek gaya pokok, bakliran gaya pokok. Kuwi mata kuliah. Ujiane dina iki karo sesuk. Jane jadwalmu maju ujian. Jadwalku maju ujian dina iki jane. Ning saking tresnaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk, dosen tak telepon. Pak, kula benjing mawon, kula mayang teng SMA kula. Oh ya, ya wis mayang sesuk ujian. Lah. Ngono ki sing senenge mahasiswa karo dosen iki saling mengerti, Nduk. Lah iya, saking tresnaku wae, heeh. Mosok rezeki ditolak. Lah iya, luar biasa, luar biasa. Wah, iki matur nuwun dhewe mendoakan. Sing baku mendoakan ana ing acara Ambal Warsa HUT SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Muga-muga ditambah umur ya kuwi umur ke-41 untuk kedepannya dapat lebih selangkah lebih maju sesuai dengan motonya yaitu bersatu, bermutu dan tetap piye-piye lali aku. Bersatu, bermutu nomor 1 ya. Aku bersatu, bermutu nomor 1. Maklum Bu, tahun wingi mboten wayangan begitu. Dadi lali kabeh. Bersatu, bermutu nomor 1. Wah, luar biasa. Aku rene iki mengi Nduk, pangling apa? Wah, guru-guru anyar ki yo akeh. Guru-guru anyar ning SMA 1. Heeh, akeh banget. Dan guru-guru sing lain sing wis mucal wit aku ning semasa kuwi ya mau ketemu kepanggih. Wajahe ana sing wah lebih awet muda, ana sing luwih bahagia. Tapi aku gumunku siji, sing panggah ki kok Pak Maryono ya. Ki ada apa ngono lho. Kok liyane ki luwih awet muda, luwih ki luwih bahagia ki kok Pak Maryono panggah jabrut wae iki ngopo to ki jane. Ya seksi sibuk, kok seksi sibuk maklum, Nduk. Ha iya. Sing ngubiak-ngubiak ya kuwi, heeh. Wis matur nuwun, matur nuwun. Jadi ana ing SMA 1 wis aku bangga banget, Nduk. Muga-muga adik-adikku kabeh kang isih sekolah ana SMA Negeri 1 Nganjuk untuk ke depan dapat yaitu meraih cita-citanya yang diimpikan. Oh, amin, amin, amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ora
Mas Heru. Dulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mong 5 waktu mungkar lan nafsu. Sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong 5 Sekali lagi. kanggo mrasa sembahanku rintan lan dalu mong 5 waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan